Halo kanca-kanca, kenalno jenengku Christian Gabriel Sugiarto saka kelas 11 MIPA 5. Ing kene aku bakal bandingake materi geguritan saka rangkuman ing buku lan rangkuman saka video. Yang pertama yaiku pengertian geguritan. Saka rangkuman ing buku, geguritan yaiku salah sijining karya sastra Jawa ingkang kawujud saking rasa ati kang diungkapaken kaliyan penyair ngugem basa ingkang gadah irama, rima, mitra, bait lan penyusun lirik kang gadah arti utawa makna wonten ing lirik geguritan. Geguritan uga kawujud saking ungkapan, perasaan lan pikiran penyair. Geguritan ing basa Indonesia uga kasebut puisi. Saka rangkuman ing video, geguritan yaiku tulisan kang awujud tataan sing basane cekak, mentes lan endah. Geguritan kaperang ngadi loro, yaiku geguritan gagrag lawas lan geguritan gagrag anyar. Sing keloro, ciri-ciri geguritan. Saka rangkuman ing buku, ciri-ciri ing geguritan yaiku 1. Duweni patokan utawa aturan geguritan kayata duweni guru lagu, guru bilangan, lan guru gatra. 2. Duweni makna utawa arti ing saben lirik. 3. Duweni basa ingkang endah lan mentes. 4. Ing teks geguritan ana jeneng pengarang utawa pangriptane. Saka video, ciri-ciri geguritan gagrag lawas lan gagrag anyar yaiku gagrag lawas diwiwiti kanthi ukara sun gegurit. Lumrahe sapadane dumadi saka patang gatra lan guru lagu pinatok. Gagrag anyar ora kaiket paugeran tertentu lan ora nduweni struktur kang baku. Kang katelu yaiku struktur teks geguritan. Saka rangkuman ing buku tulis ora kasebut struktur teks geguritan iku. Saka rangkuman ing video, struktur teks geguritan kaperang ngadi loro, yaiku struktur fisik lan struktur batin. Struktur fisik teks geguritan yaiku 1. Tipografi. Tegese yaiku wangun geguritan kang tinulis ora ngebagi larik lan ora kudu kawiwitan aksara gedhe utawa huruf kapital serta ora dipungkasi tanda titik. Tuladhane bisa dideleng ana ing ngisor iki. Panulisane geguritan bisa rata kiwa, rata tengah, rata tengen utawa rata kiwa lan tengen. 2. Diksi utawa pilihan tembung. Tegese yaiku pamilihe timbungan kang maknane mentes utawa padat kang bisa negesi pirang-pirang kekarepan kanthi nggatekake larasing unine tembung. Panulisane geguritan biasane nggunakake basa rinengga. Basa rinengga tegese basa kang dipaesi supaya katon endah. Tuladhane bisa nggunakake tembung saroja, tembung entar, lan sapiturute. 3. Imaji. Rerangken tetembungan ing geguritan kang bisa madharake pengalaman indrawi. Imaji kaperang ngadi 3. Yaiku 1. Imaji suara utawa auditif. Pamaos kaya bisa ngrungokake apa sing ditulis ing geguritan. 2. Imaji paningal utawa visual. Pamaos kaya bisa nyawang apa sing ditulis ing geguritan. 3. Imaji rasa utawa takti. Pamaos kaya bisa ngrasakake apa sing ditulis ing geguritan. 4. Tembung konkret. Tegese yaiku tembung kang bisa ditangkep dening alat indra saengga bisa nuwuhake imaji. Tembung konkret bisa arupa pepindhan utawa kiasan utawa parlambang. 5. Busanane basa utawa gaya basa. Tegese yaiku panganggone basa kang bisa nguripake suasana tertentu sarta bisa nuwuhake rasa kaendahan. 6. Wirama utawa rima.
Tegese yaiku runtute swara sajroning geguritan bisa ana ing wiwitan, tengah, lan pungkasane gatra utawa larik. Struktur batin teks geguritan. 1. Tema, gagasan utama sajroning geguritan. 2. Rasa. Sikap panggorit utawa penulis geguritan tumrap bakuning perembugan kang gumantung saka latar belakangé panulis. 3. Nada, yaiku kekarepane panggorit marang pamaos salaras karo isine geguritan. Kekarepan iki bisa arupa pesen kang asipat ngguroni, dikte, masrahake marang pamaos. 4. Amanat, yaiku pesen moral kang hinandut ing geguritan. Kang kepapat, unsur-unsur intrinsik. Ing rangkuman ing buku tulis, geguritan duweni unsur-unsur intrinsik kayata tema, gaya basa, judul, diksi, citra, purwakanti, amanat. Ing rangkuman video, unsur-unsur intrinsik kalebu ing struktur geguritan. Kang kelima, jenis-jenising geguritan. Saka rangkuman ing buku tulis, jenis-jenising geguritan yaiku 1. Geguritan ode, yaiku geguritan kang surasane babagan pangalembana marang liya, negara, lan apa dene kang dianggep luhur. 2. Geguritan himne, yaiku geguritan kang surasane babagan pangalembana marang Gusti. 3. Geguritan elegi, yaiku geguritan kang surasane babagan panalongsa. 3. Geguritan elegi, yaiku geguritan kang surasane babagan panalongsa. 4. Geguritan epigram, yaiku geguritan kang surasane babagan piwulang moral, nilai urip kang becik lan bener. 5. Geguritan satire, yaiku geguritan kang surasane ngenyek utawa ngeci kanthi kasar lan landhep. 6. Geguritan romansa, yaiku geguritan kang surasane babagan katresnan. 7. Geguritan balada, yaiku geguritan kang surasane babagan crita utawa lakon kang nyata utawa mung lamunane pujangga. Saka rangkuman ing video ora kasebut jenis-jenising geguritan. Sekian perbandingan ngalih geguritan saka aku. Yen ana sing salah mohon dimaafkan. Matur nuwun.